Framelens Audio Visual. Tuban yaiku sawijining kabupatèn ing Jawa Wétan. Tuban nduwèni akèh warisan budaya lan adat istiadat, kaya ing Dusun Kebonsari. Dusun Kebonsari yaiku salah siji kalurahan kang ana ing Kabupaten Tuban. Dusun Kebonsari gang siji papan ing wuli Taman Sleko, Jalan Basuki Rahmat, Kebonsari, Kecamatan Tuban, Kabupaten Tuban, Jawa Wétan. Ing Dusun Kebonsari ana akèh adat istiadat saka simbah luhur kang isih dipelajari budaya Sanyo. Tuladhane yaiku sumur kah kang ana ing ngareping Masjid Sadulur Kabeh. Sumur kasebut wis ana wiwit ing jaman semana lan diwangun dening Mbah Buyut. Ada dasar andaran bebrayan. Mbah Buyut yaiku wong kapisan kang nduwèni tlatah kasebut. Dene sampah sumur kasebut kulino digunakaké dadi campuran kanggo masak nalika ana hajatan utawa adicara liyane. Ana tembunge menawa ora migunakaké campuran sakabehane kasebut mula hasil masakane mangkane ora arep sempurna malah bisa gagal. Sanajan kapercayaan iki wis ana wiwit iki. Nanging bebrayan saenggon isih nyekel buku lan terus melestarikane ben ora ilang kayeri gunakune wayah. Bu, kula badhe tumbas niku panggonan kangge wadas do kotak. Niki Mbak, Pinten niki Bu? 12 mawon. Nggih. Met Bu niki nggih. Mboten nuwun Bu, monggo. Mbak. Niki pesanan ingkang sampeyan pesen. oh iya, jadi kene ae. Punapa ingkang saged kula rencangi, Mbak? Oh niki, tolong ya Irisa bawa-bawangi kok dikek wadah kene. Oh iya, Mbak, siap. Dok, ibu lali durung jupuk banyu sing ana ning pinggir masjid. Tolong jupukno ya, ibu wedi malah ora dadi dicarani iki. Loh, wonten napa kados ngoten Bu? Kagem toya petak biasa mboten saged. Dok, iku wis dadi tradisine kita saka warga Kebonsari yen ana adicara bayu sumur iku wis dadi syarate. Syarat punika kangge nggawe perangan menapa mawon Bu? Biasane iku digawe campuran waktu masak sego, gawe ombenan. Pokoke campuran gawe masakan sing arep disuguhake kanggo acara. Bab iki wis dilaksanakake wiwit turun temurun, Duk. Kowe kudu ngerteni ya. Nggih Bu, kula mangkat mundhut toya saking sumur riyin nggih. Semua sih dimaksud itu katon kayak sumur liane sih nanging percaya oleh menehi keberkahan waktu acara menarik banget. Ndok kowe kok ngambil banyu dhewean. Sampun sampai ikat-ikat dimasak. Sarang di monggo. Nggih, Nduk. Mungkin kita yang pun keluar salon betul nggih. Nggih, Duk. Mbak, aku arep ngrewangi anak sing urung. Iya, Mbak, masak segone durung. Tolong sampean sing masak ya, aku arep merampungake ngelempet kotak sego dhisik. Mbak, iki baju sumur arep tak gawe nggo bilas lan masak sego ya. Oh iya, Nduk. Iki tolong wenehno Pak Bayu kanggo dikumpulake nang masjid. Segone wis siap kabeh. Nggih, Mbak. Ngapunten Pak, iki saka kangge manganan teng masjid. Nggih Mbak, matur nuwun ingkang kathah nggih mugi-mugi iki manfaat lan kita nggih. Amin. Monggo Pak. Nggih.